Mungkin nanti wawasan selawat puniko kula panjenengan tansah pikantuk sofatipun Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Lalu kita kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng jamaah kakung putri jamaah pengawasan selapangan ranting NU Desa Gantang dan Lan Suramalang. Niko wonten ing wedal kangga punika anggenipun selapangan wonten ing dusun Sentok. Niko wonten kalih desa nggih menika Desa Gantang kaliyan Desa Suramalang. Lan ugi kula ngaturaken sugeng rawuh